Warahmatullahi wabarakatuh. Sebelah kanan kurang kompak, yang depan kurang seperempat, yang belakang kakek bakso borak. Saya ulangi satu kali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Esok-esok bobo sarapan, kandang tak buka segon mambu. Timbangane sumpek mikir utangan, mending delok ludruk karo guyang guyu. Sing kaken utangan lak yo aku. Ngombe kopi kelalaken jagang jenengku Robiare Jombang. Ngedung saiti-saiti. Eling-eling menungso ayo sing padha eling, ayo padha eling anggone salat ngaji. Mumpung durung ketekanan malaikat ya jurung pati panggilane kang maha kuwasa gelem ora bakal digowo tumpakane yo kereta Jawa rodo papan rupa manungsa omahe ngunung ra ono lawange turu ijen ra ono kancane ditutupi ra anjang-anjang dioroki disiram gambang. Ayo Cak, dangdute Cak.
iso awen ngajak ketemuan nang alun-alun tak belani karo numpak peda sokun bareng tutuk nang alun-alun aku nganteni karo ngelamun areke teko karo gawe masker laku megal-megal bokonge ketok bunder bareng tak takoki aku langsung gemeter ati tratapan koyok numpak helikopter areke tak takoni lah kok dilukai aku pengen weruh yo iku wajahe tak kongkon nyopot maskere lah kok dhek menangai kejengkelan tak batek katut sak lambene cekap semanten kidungan kula monggo pinarak ingkang sedeja. Alhamdulillah. Kula ucapaken matur suwun. Sampun nekakaken Budi Wijaya ndugi Jombang. Kula akoni kelurahan Brengen. Leres nggih? Brengen. Kula akoni masyarakate kompak, ayu-ayu, ganteng-ganteng. Mbok, Bek, ayu rek bebek iki rek. Iki wong yo budal mrene mang ambek brai yo seneng aku ngene iki sing ndelok ayu-ayu ganteng-ganteng. Tapi Bapak Ibu, jenengan nekakaken Budi Wijaya tenggene kelurahan Brengen niki, Budi Wijaya tidak ambil diam. Budi Wijaya mendatangkan bintang tamu ndugi Madiun Bapak Ibu. Panjenengan lek semerap areke gede dhuwur ganteng penyanyi suarane enak. Mari kita beri tepuk tangan yang meriah untuk Denny Cakwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah nyumet lele nang pinggir kali. Warga Brengen akeh rezeki. Amin Allahumma. Nyumet lele nang pinggire wit bayem. Cakep. Muga-muga masyarakat Brengen adem ayem tentrem. Amin Allahumma. Nyumet lele nang pinggir sumur. Kabeh warga Brengen panjang umur. Amin. Nyumet lele nang pinggir dalan. Cakep. Apa rek? Masalah. Totok dan nyumet lilin. Nyumet lele nang pinggir dalan. Cakep. Tanggapan nang Brengen. Muga-muga Pak RW Mustaqim munggah nyawer dagelan. Loh. Ya apa? Lapo Mas? Wis dibayar ambek jeragane, Dik. Lapo golek saweran. Lho aku gak golek saweran. Mustaqim iku kanca kenthel ambek aku. Masya Oh, Allah. ya apa? Awakmu kenal teko ndi? Nang nggone Moro Seneng. Astagfirullahaladzim. Mustaqim kok sapa kono? Leh. Mustaqim ambek aku biyen sapa Moro Seneng suwe. Lapo nang niku? Ya wong ngekeki sosialisasi ngono kuwi lho. Iya, mergo perangkat iki ndodono ngekeki sosialisasi aja sampe gawe tumindak sing kaya ngono. Iya bener, pikiranmu elek ae. Mau pikir aku mbek Mustaqim kikuk-kikuk kuna. Rungokno kok tak kandhani. Kenapa? Aku iki mang nyeluk Jenny Cakwan. Sing metu kon, ibu iku oleh getun. Manjare gede dhuwur aku dicelatu iku, Mang. Loh aku gede dukur Bu. Ndek. Sepurane, Bu, ancene botole Yakult ya sakmene. Ngene lho Bu tak critani ya. Deni mang iku telepon aku. Nang pesawate macet. Aku ditelepon, "Wanto rek ganteng budal le nang Brengen." Oke, ngono. Gak ngono ne modelmu. Lah aku mau padano mbek botol Yakult lah kakekmu be.
Ditekakno nang kene kancamu kabeh. Kancaku kabeh iki mang ya pecuk apa kanca-kanca SD nang kene ya. Sopo Allah. ae, Dik? Ya Allah kancaku SD lo awas gak tau pecuk. Awakmu ben tau sekolah kene akhirnya kancamu akeh. Wakeh iku mang nang guri ngedoli panganan aku digawekno iwak rawon. Ya Lho, Allah. sapa sing ngekeki sego rawon iku, Mang? Ais iku mang. Ais. Ais nang guri kayak panganan. Ya Allah, Ais yo melok ae iki mah yo kancamu. Lah ya kon iku pop es ta ya apa ais. Ono maneh kancamu. Wis gak ono mesi itu iku tok aku ya lali kabeh. Lha apa ya men gawu yo, Bek? Lah gawu ya. Mula gak kancamu ae iku to. Gak koncoku nang kene situk saiki dadi rondo. Sapa? Siti Aminah. Mole. Siti Aminah mule. Ya awas Siti mang iku telepon aku. Mole ta? Astagfirullah. Astagfirullah, mustaqim kene mang yo nanti. Pon nang jero semayan ambek aku engko. Oh gak. Mustaqim lo nang jero kono mang. Wong aku kate metu dipapak. Tenang ae to. Apa? Engko nek kon nang ndukur tak salami. Weh. Wis tak siapno. Tegese disalami ku disawer. Oh gak. Lah lapo? Dikaplok. Kok iso dikaplok? Warek kok. Ditekakno nang gone kene awak dhewe kapan-kapane kudu menghibur. Menghibur yo, bener awakmu. Nang kene awake menghibur aja guyon tok. Aja bergurau. Ya. Aku nang beringin kepengin nyanyi sampai subuh. Wah, ini modelmu to. Ngalang-alahi tarkime Gus Dur kan kok. Sa-album, 2 album, 4 album, 5 album. Lah, Iso. gak. Ya blangkemen kon nyanyi sampai subuh. Ya wis nyanyi siji loro ngono ae lho. Kon iso nyanyi apa? Aku kepengin nyanyi lagu Cucak Rawa. Oh ya lawas to, arek kene sing delok-deloken arek nom-noman. Mbok suguhi cucak rawa ya kelawasen. Iku lawas ketokane, tapi iki nyar. Oh, mbok versino band Wah, modern. versi terbaru. Kayak iki. Ya. Kon iki ya apa? Royoan mic. Aku Ayo. kepengin nyanyi lagu Cucak Rawa. Sik, coba. Baik semuanya, saya kepengin nyanyi lagu Cucak Rawa. Bismillahirrahmanirrahim. Jajal suarane teletong ya apa? Gak enak. Oh, ngono. Gak enak ya di. Enak aku, enak Aku mulai. Kok iso gondok ambek arek glendang iki lho. Pernah aku gelendang mendem tak turu. Mendem apa? Wah, mendem bang. Tetep ora seneng. Mangkane lemes. Mangan leye-leye. Ayo, Dik. Bismillahirrahmanirrahim. Piye mang lagune, Mang? Cari kon iso to. Oh ya, iso. Bismillahirrahmanirrahim. Ku coba melempar manggis. Manggisku lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadis ku lamar janda ku dapat. Enak. Ku coba melamar gadis. Gadisku lamar janda ku dapat. Iya enak, Dik. Ku coba melamar gadis. Gadisku lamar janda ku dapat. Ku coba Apa ket mangok ku coba-coba. Lah ya apa terusan? Lha ya mbok kon nyanyine ya apa? Jamane lho gak keliru. Jamane wis edan. Oh, Wong tuwa rabi perawan. ora. Ngono, Dik. Jamane wis edan. Wong tuwa rabi perawan. Prawane nek bengi nangis wae. Amarga wedi karo manuke.
Manu Ya apa rek? Wes aku gak apal asline. Peok kan iku. Kaya aku ngene iki lho. Lah apa kan? Nyanyi iku ana cengkoke. Nyanyi ana cengkoke. Iya. Ana liuk-liuke. Heeh. Ya apa sih? Kon ngerti Habib Syekh? Habib Syekh selawat iku. Iya, aku iso cengkoke Habib Syekh. Peh, gak percaya. Tak coba ya. Cobaan Ya apa mang lagi ketane? Habib Syekh. Habib Syekh. Habib Syekh. Lunga tak anti-anti kapan gonmu paling ngenge wecake endahing wengi kutu nyanjo iki ngenge jalal waton Ore. hubul waton minal iman enak sih suaraku sih Enak. hei Dik, ya apa enak mosok Habib Syekh gak iso nyanyi bojo loro. kon iku gendeng Habib saya nyanyi bojo loro iku iku Habib apa bojo loro kon iku lho Habib Syekh gak iso nyanyi bojo loro. ya iso tapi ya lah apa kenyanyalen nyanyi ngono Ya bene gelem nyanyi bojo loro. aku sampel Wah, Habib Syekh kaya nyanyi bojo loro. kon iso nyanyi apa maneh Aku pengen nyanyi lagu Roma Irama. ayo persembahkan kepada masyarakat Beringin Terlalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, warga Beringin semuanya apa kabar? Saya di sini akan menyanyikan sebuah lagu yang berjudul Ani. Aku diguyu ya aku diguyu Ani tidak Roma Ani. jangan panggil aku Roma Ani. jangan panggil aku Roma Ani. apa Roma Kenapa kau jadi seperti ini, Ani? kamu sudah selingkuh Tidak, Roma. aku Ani Ya, tidak, Ani. kamu sudah selingkuh Roma Semua bisa aku jelaskan, Ani. Roma Apa? kemarin kamu numpak Supra budal ke Moro Seneng Tidak, Ani. kau berkendaria Roma Tidak, Ani. kau mengkhianatiku Roma Bukan begitu, Ani. laki-laki bangsat Tidak, Ani. kamu sudah mengkhianatiku aku sudah kamu nodai Roma Semua bisa aku jelaskan, Ani. kurang ajar laki-laki kampret laki-laki kardus laki-laki karpet aku jijik Aku dadi Ani. Dadi Roma kopior ndas kuwe. Jangkrik. Roma. Roma. Ani mendekatlah padaku Ani Tidak, Roma. Ani kesini Aku nggak mau, Roma. Ani Rik. kenapa kamu tidak mau mendekat kepadaku Ani Roma, ternyata kamu sudah selingkuh kepadaku, Roma. Kemarin kau budal ke Gang Doli, Roma. Kamu ngapain ke Doli, Roma? sebenarnya aku di Gang Doli hanya pengen cangkruk saja Tidak, Roma. Tidak. Ani Tidak, Roma. kamu menuduhku tanpa bukti Kamu selingkuh, Roma. kurang ajar sebagai seorang wanita harus menurut kepada suami Maafkan aku, Roma. kurang ajar bagaimanapun juga kau adalah wanita laknat Tidak, Roma. Maafkan aku. kamu membawa bambu ingin memukulku Ani Tidak, Roma. benar-benar wanita tidak bisa diuntung Maafkan aku, Roma. bagaimana jika anak kita tahu kalau kita sedang berkelahi Maafkan aku. kurang ajar wanita kurang ajar ayo Jangkrik kopior, Cok. Roma. Kenapa sih, Ma? Kenapa sih, Pak? Kalian selalu bertengkar. anakku Stop, Pak. Stop. Aku jijik.
Aku jijik. Stop, Mama. Stop. Aku jijik. Aku jijik. Kalian tahu, kalau kalian bertengkar setiap hari, bisa membuatku jadi gila. Aku gila. Dek. Heh. Gepeng. Kamu masih belum cukup umur untuk menyedot Surya. Buat bapak saja. Kalian tahu, kalau kalian bertengkar terus cerai, yang jadi korban itu anak, Ma. Anak, Pak. Mengapa semua menangis? Rebel. Padahal aku selalu tersenyum. Rebel. Usap air matamu. Aku tak ingin ada kesedihan. Rebel. Ala keri. Lah, apa ada keri-keri barang itu? Gepeng, Iya, Pak. kamu tidak usah turut campur dengan permasalahan ini. Ya, aku anakmu, Pak. Kamu bukan anakku. Ya, terus apa? Kamu adalah ari-ari sing dikek nyowo. Ya wis Baba. Minggir sini. Jangan turut campur kamu. Ani, Maafkan aku, Roma. bagaimanapun juga aku tidak menerima bahwasanya kamu menuduh aku sebagai orang selingkuh. Tidak, Roma. Ani, Jangan kau sakiti aku lagi, Roma. kau sudah membuat aku memuncak emosi. Jangan kau sakiti aku, Roma. Akan aku pukul kamu, Ani. Jangan, Roma. Aku pukul kamu, Ani. Dorong tak kepro. Gopo gak tega ya. Sini, Nak. Mama, Sini, Nak. aku dipukul Papa. Sini, Nak. Sama Mama ya, Nak. Iya, Nak. Mamamu memang jahat, Nak. Tenang, Ma. Waktu itu Mama mengandungmu, Nak. Ya, terus. Saya disuruh menggugurkanmu, Nak. Mama disuruh ngombe postak. Mama dikongkon ngombe racun tikus, Nak. Makanya lahirmu koyok tikus trontong, Nak. Mama gak tahu. Tenang, Mama. Aku di belakangmu, Ma. Iya, Nak. Iya. Kamu di sini belain Mama ya, Nak. Iya, Ma. Tenang aja, Ma. Roma, kamu gak tahu yang kau lakukan jadi korban anakmu, Roma. Aku tidak peduli dengan anak pungut itu. Jangan, Roma. Bagaimanapun juga, kamu harus aku hukum. Biar kamu kapok, Ani. Jangan, Roma. Ani kurang ajar. Jangan, Roma. Ani bangsa. Ani tidak bisa dihukum. Ani. Wes, gak remah-remahan, gak taek-taekan. Kok gak roman-roman? Apa? Tas tadiannya ayo mendel kabeh ndasku. Jangan ngamuk-ngamuk. Kabeh ya, Ma? Wah, dodolannya iki sing garae anjen. Sabar. Dadi anak yang ngono iku. Sabar kakekmu. Guyu modelmu. Guyu kakekmu, Ma. Lah iku guyu. Aduh. Sayangku. Kok digandhe balung tanya opo? Kok gak mau tampani sih? Baremek ya wis. Tiba-tiba. Toh, coba toh. Lapo? Awakku panas toh. Aja jujur. Kenapa? Awakku panas. Sayang, Aduh sayangku. Ah. Muah. pingin dia Sapa? awakmu. Kak, Pingin sih? Kak, sumpah gak? Ah, pengen aja. Kak, Sungguh tak icipi. aku main cipi. Yo, Sumpah gelem. Pas
pacarku to itu. Aja emosi ngono ra. Aja emosi apa? Sayang. Aku iki mbok jenenge wong pacaran iku kan ya kepengin dirayu ngono lho. Kepengin dirayu. Dirayu. Ben romantis. Dirayu ah. Ruane apa aku ngerayu. Kon iku gak iso ngerayu ta? Gak iso. Mangkakno kipas angin ndek iki melok pacaran barang. Ya wis bapak. Kene lha uroe. Lho ya. Yo. Ya. Carane iku, Dik. Carane. Carane iku Ya apa? dicekel sik tangane. Gak ada dicekel. Lah terus ya apa? Kan iki marai, dadi iki cek Lho, pasek. Dik lho. Kau tak mengambil kesempatan dalam kesempitan dia. Oh, gak Dik niatku tulus kepin nguruki awakmu. Ngurui kalau dipakai. Umpamane. Umpamanya. Aku iki awakmu, duwe pacar iki. Epok-epok ini. Iya. Tangan ya Epok-epok. gimana? Ya. Gini, Dik. Dirungokno. Ya. Aku bisa sulap. Heeh. Bener? Benar bisa sulap. Aku bisa merubah wangi yang ada di tanganmu. Coba. Aku Head sama lahead, aku minta daya kekuatan, beri dia wangi. Muah. Saya sampai nambu. enggak ih. Kok mambu? Durung. Enggak ih. Kok kaya? Enggak ih. Mosok sih jarine gak mambu. Kau bisa dilabel. Apa? Cara epok-epok. Apen-apen, Dik, koyo ngambung iku. Wes ngono dalan. Kayak ngabung. Kayak mana? Ya. Ya. Sayang. Iya, sayang. Ibumu jualan pop es ya? Kamu kok tahu? Ya be. Iki ngerayune ya apa sih? Kok yo beke? Bapak kamu jualan pop es ya? Ya. Kok tahu? Karena kamu sudah menyejukkan hatiku ngono loh. Utruk. Ini tak contoni. Contohnya. Goblok. Contoh. Kok tak cakar lho. Lapo? Gak ada dirangkul, Rek. Umpamane. Umpamane, Dik. Umpamanya. Nyontoni. Epok-epok ya. Epok-epok. Ya. Hati iki. Lapo? Dek. Kenapa? Carain. Lah ngerayu kok. Ngerayu lah kok padha adohe ngene iki piye to, sayang? Nyontoni. Contohnya. Kon tak banting lho. Iya, aja. Sayang, Iya, sayang. kamu memang cantik, indah, juga mempesona. Iya. Hampir sempurna. Terus sayang? Tapi satu kekuranganmu. Apa? Belum ada aku di pelukanmu. Iya. Ngono goblok. Udah. Ngono carane kok. Iya. Sayang. Iya, sayangku. Bapak kamu buka laundryan ya? Kamu kok tahu? Ya be. Iki ya apa sih? Kon iku sok tegak. Kon sok Wes aja emosi, Dik. Ngene lho, sayang. Tak kasih tahu ya. Ya apa sayang? Sayang, Ya sayang. bapakmu kuli bangunan ya? Kok tahu? Karena wajahmu seperti cetok. Dik, anjene raimu wolak-walik kok cetok, Dik. Ya wis bapak. Hei. Peng, Apa? kon gak ro ta? Pacarmu iki rondo. Ya wis bapak sih. Lho, Kok bapak ya apa ya kan Apa sih masih rondo? kon niku jek Joko. Bujang lapo kon gelem pacaran mbek rondo iku? Ya bapak sih. Lah kok bapak iku? Ya bapak. Peng, tekanan gini. Apa sih? Pacaran ambek rondo, nutrisimu entek konku. Iya. Ya wis bapak. Potonganmu wis stunting. Bapak. Ya pun. Wong cinta kok kate lapo Ya sih? iya wong aku cinta kok. Kon gak ngerti ya? Apa? Saiki wis akeh perawan rasa rondo. Iki beda. Apa? Rondo rasa perawan. Ya apa? Wong kita saling mencintai kok Iya, sayang ya. sayang. Wes gak usah gatekno resek-resek ngene iki. Kasar batekno bedes-bedes ngene iki. Iya kon kingkong. Kon kere ya? Dek ojo, Dek. Aduh, wetengku mbok toyo. Wetengku mbok toyo teman.
Sayang. Sayang, Iya sayang. kita rencana kalau sudah nikah kita bulan madunya kemana? Tenang sayang. Sudah tak pesenkan tiket pesawat ke Australia. Sayang. Lah Australia telek. Australia telek. Ya apa sih? Lah wong kono iki nang sini gak bayar. Hehe. Australia dhewe opo? Ya wis baba. Lah kebacut. Kalau habis ke Australia kita Sayang. nginepnya di mana sayang? Tenang aja sayang. Kita akan menginap di hotel bintang 5 sayang. Paling ke Bangkoning. Kembang Kono ini. ke Bangkoning kono sing ono patunge. Ya wis baba. Wong kos-kosane nunggak. Duh. Lah iya, kurang bayar 3 bulan kos-kosan ngono lho. Ngawur. Tenang ae. Wingi wis tak cicil. Kon ngomong ngawur ae gak cetok. Ngawur. Kok tak cakar. Cakar dhewe kok. Sayang, Iya sayang, tenang aja. Aku sudah punya tabungan kok sayang. banyak ya tabunganmu ya. Banyak sayang. Apa kok utang ah? Lah. Tabungan apa? Wong wingi mari nyairno BRI. Kon mari utang BRI ngomong. Cilik-cilik utang. Goyang-goyo. Ya wis baba. Sayang, Iya sayang. kapan aku dilamar? Aduh sayang, kasih aku waktu sehari atau 2 hari. Terus. Kalau kamu nggak tak lamar, antem mono aku koyo rojo koyo sayang. Saiki ae diantemi. Gantemi, Dik. Saiki ae diantemi. Iki warung rabi cuklek kabeh balunge. Timbangane diantemi wong. Bener lo ya. Iya, sayang. Tepatono janjimu. Tenang Saksine aja. kanca-kancamu lo Iya, ya. sayang, aku 2-3 janji. hari lek sampean gak nglamar aku, berarti aku kudu dirabi kancamu piye? Tak rabi. Glade kono le nyaduk. Rabi. Masa? Iya tenang aja Temen ya sayang. sayang. Iya. Aku pulang dulu ya. Iya, sayang. Tak tunggu ya sayang. Hati-hati ya sayang. Aku pulang Aduh, dulu. muah. Dadah. Dadah sayang. Sayang, cium jam. Muah. Dadah sayang. Dadah sayang. Muah. Enak be yo. Ya enak. Kon niku ya apa sih, Peng? Lah apa sih? Gak kurang perawan brengin ayu-ayu. Ndah. Kok malah golek rondo? Ya wis baba. Iya enak yo. Kade luri. Be aja ngawur be arek iki. Ada. Gak Ditiru gedo temen. kon gawur gak gedo. Cari sapa? Yo gak gedo. Wong tak sangka. Aduh, Nana. Kon iku lho nanti nak. Aku diajak main sama kiri ini mah. Kamu ngono. ah. Kon lapo dulinan ambek nyambek bekisar iki. Duduk levelmu le. Kon iku anake wong sugih kok nglo mecetat. Apa? Kok apa sih sugih iku? Konglomerat. Aja melu tai doni kon ku. Ola apa kon silan ambek bedes tambah iki pringisan. Pringisan. Apa? Pringisan. Lah wong aku duwe kok. Kon betai doni lho kon. Kon lah wis tak omongi. Mulai kuliah kudu nang omah. Lah apa mbek gureme nyambek iki? Aku diculik, Mbah. Kon diculik. Iya. Oh, minggir kon. Nggih. Aku gak nyulik. Aja wani ambek anake, mboke tandang. Ampun, Om. Om matamu kon. Mas ojo emosi, Mas. Iki Mas apa? Mamaku ini. Iki mamamu. Mamaku. Jelasno, mek mamamu iku ratu kecantikan dunia. Ngete. Peng gepeng. Ngomong kok. Papa. Papa ancung. Iki yo anake asu tibake. Kon iku tak belani tapi kurang ajar. Ya maaf. Maaf, Mama. Kok gak ngerti-ngerti aku biyen selingkuh ambek Yudi. Tak pateni kon. Iki lho papamu ndelok yo lho. Ini. Papamu, kalau pojokan Papa. lho. Yud. Lho, Yudi nang kono. Oh, tanggone bapakku. Gepeng. Yap. Peng, iki temen ibumu tadi. Iya sih. Masalah, Dek. Mama. Mama. Ibu iku apa? Ndukur anjene koyo wedok lek ndisor masalah rek. Koyo begal tandes. Le, iki
iki begale tandus ah. Kurang ajar. Goblok. Sampai yang kasih tahu. Aku pedagang arak benowo goblok. Dagang arak. Sik ta. Haram. Iku gak biasa nang jurang kuping iku ah. Siapa? Namamu? Biyen, saiki. Biyen aja begengke nang jurang kuping. Saiki. Kembang kuning. Oh, peningkatan aku. Andi. Germo tambahan. Guru Andi. Moro seneng. Mama. Gak seneng aku kon. Makane aku kesenengan duwe anak wedok. Timbang duwe anak lanang kaya kon niku. Aku bisa jadi wedok. Kon niku dadi wedok elek, dadi lanang elek, matek wae goblok. Bebahat lu Mama. Duwe anak wedok niku 2 tahun, wis gak gelem mentil. Lu gak kenal yang basine. Seje men duwe anak lanang, lopote mentil mboke menting gendakane. Oh iya. Enak Aku pentilku sampai rantas kok cekeli tok. pentil apa? Loh, Mama. Sudah jangan marah-marah, Mah. aku tidak suka. Gak suka ya wis. Kan betas sawat, Pak. Sawat lho, betas sawat. Mama kan sudah bilang, Nak. Iya, Mama. Mama itu kamu tak kursuskan komputer. Lapo ambek bedes korep kumpul-kumpul. Aduh, Mah. Izin, Mama. Jangan marah, Mah. Anakmu dhewe iki mang sing ngejak aku, areke njaluk micat. Apa, Pak? Kon micat iku mang. Sapa? Iku anakmu. Sing buka micat iku aku goblok, ngongkon anakku. Mene kiri. Ojo sembrono kon ambek anakku. Iki aku soro-soro ngelairno iki nyungsang jempalik salto. Sampai yang lahir nggak atraksi. Biasane mek mau nyungsal iku apa dhisik? Nyungsang. Sik sik. Ha, iki duduk. Apa? Manuk sik ya. Kok ana wong lahir kaya ngono? Mana? Loh, sayang. Ya lumrah wong mbokne germo. Oh niku gurun cukup umur kan Surya. Kon ngerogo apa? Kon salah ngerogo kotangku pedhot bolak-balik. Mama. Apa, Nak? Sudah jangan marah-marah, Mah. Mama tidak marah. Aku pengen ngomong Kamu tuh sesuatu. salah pergaulan. Iya, aku janji tidak akan mengulangi. Lah apa kumpul jambrete Marga Mulya iki? Ya. Wis, lah apa le? Gini, Mah. Aku punya kepengen sesuatu. Wis tak cukupi sembarang kalir. Kok cek kepengin sesuatu, kepengin apa? Kepengin tak pateni ta kon? Aduh, Mah. Jujur apa memateni? Apa lo? Aku pengen rabi, Mah. Heh? Rabekno aku. Heh? Iko lho, Sapa? anakmu iko lho. Endi? Iku. Heh? Kon kepengin apa? Rabi. Heh? Kon iki. Kok jek saiki kon kepengin rabi, heh? Kon niku ngerti ta enggak? Kak. Syarate wong rumah tangga iku ana 3. Apa? Siji, Siji. wis sunat. Wis sunat. Loro, Loro. nyambut gawe. Nyambut gawe. 3, wis iso ngadeg. Dari bang sana ketemu. Maksudnya mandiri 3. Mandiri. Kon ya durung nyambut gawe. Sing nemen iki raimu durung sunat. Lah. Lah gorong sunat. Lah gorong sunat. Kon durung sunat. Duh, Mah. Apa? Lah sing winginane sapa? Heh? Sing biyen sapa? Tahun wingi. Iya. Iku sing sunat aku, Cuk. Mamaku sunat, Rek. Kon lah wis biyen tak tuturi. Ana sunat masal kon gak melok. Aduh, Mah. Entuk kopiah, entuk sarung, entuk sajadah. Gak enak. Lah apa kok gak enak? Wong bareng-bareng sunate. Iya, bener kon. Heeh. Emak biyen ki yo melok sunat masal. Bareng Yudi. Gawe laser dokter teko Hongkong. Tes. Apik 1 sampai 90. Wayahe Mama. Termasuk gope Pak Yudi. Wayahe Mama. Wayahe Mama kenek sak ndok-ndoke mang ono dadi wedok. Iki rumah tangga apa jane ngono iki? Wis, iki rumah tangga apa? Oh, saking cokot tak idoni lho kon kok. Ngene, Iya apa, Mama? isu sore tau tak nadari anakku. Kepengin sunat, isu sore tak sunatno. Wis, Sunat lo, Mah. iki berarti iki entuk barokah. Duwe pacar
langsung kepingin sunat. Tak sunat no nak. Sunat lo Maya. Mm. Engko tanggapno ya Maya. Tak tanggapno Budi Wijaya. Iya mah. Lo Petung dino, petung bengi. Gak leren. Cek remek babah. Wan, Apa? M-bankingmu aktif. Baking. Ono aku. Kon tak kei tugas ndelok dukun sunat. Mumpung anakku gelem, gak gelem gak kira gelem disunat maneh. Dukun sunat. Dukun sunat. Ya wis. Mek ana dokter gak masalah, gak ana dokter sembarang pokoke sok ngetok pucuke. Saonoke ya. Pucuke tok lho. Saonoke. Aja sandok-ndoke. Robi, Ya. terop catering, fotografer, syuting, doleo. Ngono ya. Ojo adek dinyang, sing penting teko saiki. Oke. Oke. Tak golek sik. Iya sayang. Ju. Heh. Kancaku ya Sumi. He matamu kan. Ambek makne kok hahe. Ya Mama. Rupane koyo cukete ban. Mbak sunat ae. Hehe ya wis papa. Awas kon. Ya. Pacarmu iku genata enggak? Loh kenare. Pas begengke. Tenang aja Mama. Dari kalangan atas. Aku iki bingung. Bingung apa? Pokoknya adus ya tak dusi. Wekmu sak bekakase kethek iku iso disunat ta. Ya wis papa. Pokok sunat lho ya. Sunat lo Maya. Atik mlayu awas. Enggak, tenang aja. Tak dudukno sunat sing gak lara. Gawe boys. Apa? Bius. Heh? Bius. Oh bius ta? Iya. Gak lara sunat iku kaya dicokot semut. Sak piro? Saumplung. Tak yo akeh. Wis meneng apa kok sunat? Pokok sunat ya. Kursi ndi krek? Tak sunatno pisan kok. Nah, yang ini. Tak celono tukang sunat. Sunat ya Maya. Sunat. Ya. Sunat ya. Sunat. Kalau kan. Gak kira lara sunat iku gak kira lara. Sunat iku gak kira lara. Sunat kalau kan. Gak. Sunat ya. Sunat ah. Wong Gak lara kan? Gak lara ya? Aduh. Endokku dikareti. Lho. Sing sunat anakku balik, lapo wekku sing mbok raga. Dore, gak melok sunat kok lungguh. Aku nek lungguh 100 sak sunati kabeh. Aku pegel cak. Lah, ring medure. Lah iya ta Yut. Aduh, pendure demah dek, Kak. Di. Dindi ya iki. Aduh, pelak ngocak medure Yo, dek, Kak. pelak aku pilek. Mek sedino. Lah sehari deh. Mek rong dino, Kak. 2 hari. Sak minggu, Kak. Seminggu deh. Saulan, Kak. Sebulan. Oh, can hede pelak ngocak medure jare medure hede. Sedino apa, Cak? 1 hari. Sak minggu. 2 hari. Sak minggu. 1 minggu. Mek saulan. Sebulan. Duh, rasane nek tak sembur dhewe nek. Aduh. Peno iki gak ono udan, gak ono angin, peno iki sopi. Siapa? Eh? Siapa? Peno sopo? Aku dari Madura teko Saria. Aduh jenenge peno sapa? Oh, Taja deh. Oh, mek Jawa Taji, mek Madura Taja. Oh, Taje. Taja dulur tiek. Kacau. Peno berarti ahli nyunat, Cak. Lo ahli nyunat deh. Pejabat sampean sunat wong Lo piye? penjabat 356. Oh, Tak akeh. sunat sak jam tok. Wah, hebat peno, Lo Cak. hebat aku. Calak-calak kilat. Lap ceyer. Pedot rontok kabeh. Iku pedhot pucuke tok. Sandok-dok ini. Enggak nah. Mana lu kene? La ilaha illallah. Sing sunat kene. Apa, Nak? Rupanya meteni mah. Iki ketokane medeni tapi lemah lembut. Apane? Rupanya kayak jagal. Ojo kuatir, Dik. Tunggu, Nak. Ojo kuatir. Njaluk dukir ya apa, Dik? Sing apik kok wae Pakku. Sing api? Ya. Wae pakmu. Ya. Lho, aja lek Pakmu lapono ding kene kon. Aja lek pakmu, Dik. Aja. Lek pakmu wis rusak. Rusak. Lek mbokmu ae, Dik. Hei, mbok kok duwe sih.
Nah, Kok kaya mbakku sih? lah iya mbokmu. Wedok Wis iki. Kak, aja kakek ngomong nang sunatan arek iki. Lho ya ngono, ngomong tenang. Jangan ndase. Ayo. Ayo. Aduh. Aduh. La ilaha illallah. Aja gawe iku cak wedi cak. Sing rada cilik. Buka le. Oh tak kebruk kon, Bu. Buka. Ya. Aja gawe ku ya. Gak Kayo. liyane cak. Oh, Iki wedi arek iki. lho ki mari tak gawe mbabati gedang. Oke, Bapati gedang nak dudu gawe nyunat, Nak. Heeh. Lungguh deh. Lungguh deh. Ya. Nak tak sunat deh. Lungguh deh. Nak tak sunat deh. Ya. Lungguh deh. Iya. Nah, dah sedangak no deh. Saya gak ketok. Ya ilaha illallah. Iki cilik. Cilik. Iya. La ilaha illallah. Ayo, lap. Sunat. Hei, sunat. Waduh, aku surat. Nyunati supermarket. Nyunat supermarket iku apa? Loh, supermarket tak sunat. Wis. Cak, aja medeni arek iki trauma. Oh, ngono deh. Ngomong. La ilaha illallah. Menengo. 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 Isi-isi nomak. Jane njaluk rabi kok ngono sunat kok umek kae. Oh, Dek, anake peno mati, Dek. Endi? Lah iku kane ambekan, Iki sengaja tak pateni kok. Iku gaya apa, Cak? Lho iki ke ganjel, Dek. Peno ku yo gendeng edan. Joden beden ede Kak. Mek samene iki yo isi disunat nang kene. Sunat nang jero. Oh ya, Dek, jero Dek. Izin, Dek, anake peno izin, Dek. Oh, rambak Kak. Oh, rambe. Oh, rambak Kak Taji. Aduh. Ho, rahel. Oh, rambak do rambing. Pak Taji cangkeme sumping. Ayo cepetan disunat. Tak bayar 2 kali lipat mumpung anakku gelem. Transfer engking. Oh, damel. Engking. Jamber jengking. Oh kakek ngomong. Ayo cepetan sunat. Calak kok kaya jagal ngono. Mangkakno tak kandhani ibu-ibu adik-adik, aja sunat gedhe nggarai lara. Ya kaya anake Mami Okta iki lho. Alah. Arek iku selamat tadi sunat haji. Akeh gak slamete prasaku. Wong Yudi karek ndoke tok. Pak RW ya disunat haji. Ilang dase. La ilaha illallah. Ya apa nak? Entek mi. Entek pucuke apa sandoke? Heh? La ilaha illallah. Ah, bapak kok malah cek Tukut. kon eleke bakon bongko bagak. Gak mungkin wong tajiku calak profesional kok. Lu wis mari ketokane. Kok lha apa mbelak kamrono iku? Pak RW ambek Pak.
Yudi nang ndukur iki lho. Terus maju terus tekan moro seneng. Kurang ado ngarake. Ayo le. Iku tukang syuting ambek tukang fotone ya katarak. Foto ambek mamae kene lho, Cak. Foto ambek mama. Foto karo mama. Iya. Oh, terima kasih. Sesuatu iki lho. Foto santai. Ayo syuting. Ayo mendengar. Foto. Iya. Lagi. 1, 2, 3. Iya. Nomor rasane. Panas nih. Foto. Idepku ngobok. Aku foto bareng. Wah. Sampai. Semaput. Waduh. Moncrot wis. Waduh. Wong buwo bek iki. Dudu. Lah aku calon bojone kok. Lah jadi aku foto-foto Pak, foto-foto. Syuting. Ah. Arek semrawut iki lho. Semaput. Semaput. Kon niku cek kurang ajare. Arek iki sunat durung garing kok mbok lungguhi. Boleh semaput. Halo, Pak Cala. Mohon datang. Ini arek semaput. Ayo. Semaput, Pak. Arek semaput. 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 Tuh, Dek. Ngene iki dadi gawe calahe boleh mlaku. Dungaren calahe gak keturun. Iya. Biasa keturun. Pak, dipoto Foto. dulu. Ya. Aduh, brengosi kabang. Kena brengosi. Ki, enek menyang cah iki dua gawe keteng enek menyang cah grombol. Sampeyan sowo. Sowoan, Pak. Pak niku ndongono apa, Pak? Pak, ndongono. Weh! Sampe kelek. Kok ditakoni ndongo? Wong kon niku wong donga mbok takoni. Kok ditakoni. Bale takoni dewe donga iku ne. Isik menyane isik. Uyah. Lho, kale pencet ta, Pak? Ah, karo lomba terasi. Digawe rujakan ta. Mbak gula abang. Syuting. Beres. Wah, waras. Waras. Galak kilat. Rene ya, ojo gebok-gebok. Aku tak lap. Loh, siapno obate, Kak. Obat mati rasa. Obate wis ilang. Wis ono. Ya ngene iku kelakuane. Aku kula yang goleki sampean iku. Rono rene tibake ora iki kene lho. Apa sih? Loh. Wah, halo Pak Cala. Arek semaput.
semaput ae. Ya bener sih dikawit terus rek. Arek semaput lagi. Jane lap semaput. Oh sampean iku dibayari 2,5 juta kok. Wah. Oh, wah aja dirogo, Wak. Lah nek kreseke. Weh waraso. Nek waras nek digawe enak. Kaya urang. Loh. Cut. Wis lho kok nak. Wis gak gelem. Wis. Ayo, sip. Foto sak keluarga. Karo pacare. Syuting. 1, 2, 3. Cak, mongko anakku iki wis sunat ya ono karep-karep rabi ambek calon mantuku iki. Iki calon mantumu. Tak ujari ono rejane jaman mek anakku iki wis cepat dadi manten ya wis Yo. sunat. Tak tanggapno Lodruk Budi Wijaya. Bengi iki ditanggap wong bringin, tajate sedekah desa, Ya. lakone apik. Apa, Cak? Si manis jembatan Ancol. Apik. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur Ya. dengan harapan semoga Budi Wijaya Tetap jaya. Andoko,